tinampi. Irairan kaping sepisan wijiling dawuh pangandikan pasrah sulih salira Rama Ibu temanten kakung. Kiras pantes sulih salira penderek pangembyong temanten Bancar Bungkal Ponorogo. Pepundhen kula kang sinaraya pinangka talanging basa sasana saha swasara katuraken sumangga dhuwur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa nabiyya ba'dah. Ingkang kusupindah Mas Tarju ngaturaken salam taklim kujuk katur dumateng Bapak Tri Suryo Hadi saha para pinisepuh wonten kadambangan tuning mriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kawula minangka susule saking kadang pisan saking Banjar ngaturaken matur suwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Tri Suryo Hadi saha para among tamu dini menapa rawuh kula wonten dalem mriki sampun katampi kanthi sae. Leripun awit saking gupuh, aruh, lenggah lan menika kula dipun paringi pasugatan kang sedaya kula wau maremaken dumateng penggalih kawula sakonco. Ananging manipun dumugi saat menika kawula sakonco mboten saged paring piwales menapa-menapa, sagedipun namung tansah ndedonga mugi-mugi sih kadarman saking panjenenganipun Bapak Tri Suryo Hadi pikantuk lelintu ingkang satraju saking rasanipun Allah Subhanahu wa taala dadosa amal kesainan tundhonipun ugi pikantuk lelintu saking rasanipun Allah Subhanahu wa taala. Para lenggah, para pinisepuh ingkang kawula hormati, kapinggalipun mbok pilih anggen kawula sowan marasipun ngabiyantara wonten dalem mriki menika kala wau kula ngajak pangiring ingkang kathah sanget mbok pilih tasih wonten ing tasih alit, wonten ing tasih nem-neman, mbok pilih wonten solah bawa muna-muni ingkang boten nuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya khususipun Pak Tri Suryo Hadi. Kula minangka sulihipun cadhong duka ingkang kathah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene wigatoosipun sedya kawula sakonco saking Banjar lan inggih sowan wonten dalem mriki nuhoni menapa ingkang dados panjurunanipun panjenenganipun Pak Tri bilih wonten ing dinten menika sauntawis jam 1 menika kala wau anak kula pinanganten kakung kapurih kasuwanaken wonten dalem mriki. Alhamdulillah Pak Tri kanthi para duka para pinisepuh sekalian kula sampun saged nyuwanaken anak kula lanang kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Sasampunipun kawula suwanaken ing mriki kawula pasrahaken sawetahipun kanthi atur bismillah tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billah dumateng panjenenganipun Bapak Tri Suhar. Inggih nyuwun pangapunten kelentu malih Pak Tri Suryo Hadi. Inggih mawantu-wantu Pak Sarju nyuwun panggula wentahipun. Kawis tinggal anak kula lanang menika sampun ageng Pak Tri, sampun akhir dewasa ananging ngibab pengalaman bebrayan saestu kirang sanget pramila mbok pilih anak kula salaminipun cumondhok wonten dalem mriki mugia kagula wentah kanthi sae ing pangajab. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayani kalmangki saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang saged murakabi dumateng bebrayan agung.
Lan ingkang salajengipun dan inggih kula sampun dipun jawil kalih Mas Sarju. Wonten tali asih Mas Sarju? Inggih. Nyuwun pangapunten Pak Tri. Kawula ugi pikantuk amanah saking Pak Sarju pilih kagem ngrumaketaken pasdherekan antawisipun keluarga saking Truneng kalian keluarga saking Banjar. Menika Pak Sarju badhe ngawontenaken ngaturaken tali asih dumateng panjenengan. Sampun dipun pirsani ageng saha alitipun amargi menika namung sarana kagem ngrumaketaken pasdherekan antawisipun keluarga Banjar kalian keluarga Truneng. Pramila nyuwun pangapunten ingkang kala wau kapiji ngasta tali asih. Kawula suwun nyelak dumateng kawula ngaturaken tali asih. Nggih. Lan dumateng Bapak Tri utawi ingkang hadya nyulihi ugi kasuwun jumeneng sauntawis jelak dumateng kawula nampi wontenipun tali asih menika. Monggo Pak Tri piyambak menapa utusan, monggo Bapak nggih nampi tali asih saking Pak Sarju nggih. Nggih. Monggo Bapak ingkang nyulihi. Nggih. Dalem Mas Jafar. Nyuwun pangapunten Bapak Jafar menika dipun aturi kalian Bapak Tri saperlu nampi wontenipun tali asih saking Pak Sarju. Nggih Mas Jafar menika ugi kanca kalih kula Bapak. Nggih. Mas Guru Jafar nggih tasih melajeng menika. Sepida malih Pak Tri menika namung sarana kagem ngrumaketaken tali pasdherekan pramila sampun dipun pirsani ageng saha alitipun ngaten Bapak nggih. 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 Nyuwun pangapunten menika kala wau tindak saking wajeng dados radi menggeh-menggeh. Nggih. Monggo Mas Jafar dipun suwun nampi tali asih saking Pak Sarju nggih. Dalem menika nggih. Kajeng dipoto rumiyin, nggih dipun ambil gambaripun. Nggih. Wah, kula nggih keputu wonten tengah niki Pak Jafar. Nggih matur suwun. Kanca sedaya ngaten nggih. Sami niki kanca kula wae. Nggih. Para lenggah kakung saudara putri ingkang kawula hormati, para pinisepuh ingkang salajengipun menika panyuwunan saking panjenenganipun Pak Sarju bilih benjing ing dinten Ahad tanggalipun 21 Desember tahun 2000 langkung menika mbok bilih sauntawis anak kula lanang cumondhok wonten dalem mriki kasuwun kakirapna wonten griya Banjar ananging trepipun wonten Balai Desa Bungkal Gedung Serbaguna. Ngaten Pak Sarju nggih. Menika antawis tabuh 8. Nyuwun pangapunten menika kula maos Mas Ipung. Mbok pilih klentu benjing dipun ralat ngaten nggih. Sepeda malih dumateng Pak Tri nggih, dumateng Pak Tri menika mbok pilih anak kula nang yang dipun cumondhok wonten dalem mriki sampun sauntawis benjing dinten Ahad tanggalipun tanggal 21 Desember tahun 2000 langkung wektalipun enjing jam 8 anak kula kekalih mugia kakirapna wonten ing Desa Banjar trepipun menika wonten ing Gedung Serbaguna Balai Desa Bungkal Jalan Pemuda nomor Kamandasa kalih Nggoran Bungkal mugia ugi kadherekaken para sanak kadrang mitra sak cekapipun. Ngaten Pak Tri nggih. Para lenggah ingkang kawula hormati, mbok pilih ingkang salajengipun hadicara paiwan agung wonten ing sonton menika mangki sampun paripurna. Keparenga kula sak kanca sak pandherek pinanganten saking Desa Banjar kepareng nyuwun pamit
Boten namung pangestu panjenengan tansah kawula suwun mugi-mugi wangsul kula saking dalem mriki dumugi griyanipun suwang-suwang tansah pinanggih rahayu wilujeng kalis ing rupitu satunggal punapa. Mbok bilih anggen kawula matur awit saking purwa madya wasana kathah kekirangan kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ing akhiripun billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang gamblang wijiling pangandikan talanging dosa Rama Ibu temanten kakung ngiras pantes sulih salira penderek pangambyong temanten Bancar Bungkal purwa madya wasana usanya kang sinedya mahanani kang hamuga ditatan tumangsuh nampi wijiling dawuh bumi panggung katuraken sundang kurengan dherekaken negara. Monggo Pak Carik sekalian. Sinten sing sambat niki kuat pas ninggal lunga wektune boten tepat nasi bunga-bungae nyawange semu wis dikon lali Kula warga Bancar ingkang sampun kula sebat kala wau boten saged mangsuli lho. Gandeng menika namung sekali baca tok. Sekali baca tok. Monggo. Kau
mau rencana arep dimedle Mas. Nggih. Nggih, monggo to Madukara. Jangan kau sembunyi, tampakkan diri. Bintang tepi menyendiri, berselimut sunyi, selalu mencari. Mas MC, bintang dan bulannya sudah saling memancarkan cahayanya, sudah saling melepaskan kerinduannya. Rasanya tak ingin lagi untuk berpisah selama-lamanya. Amin. Semoga berhasil. Angkatan pertama SMA Selaung. Naluriku berkata bulan masih ada dan menanti bintang dengan penuh gambar. Yakin bulan juga gelisah merana dan menanggung rindu dalam Matur sanget. Nggih. Tedhak winang sunalipur kalajengaken mangke. Pambagiarjo kawilujengan saking Kang Hamengugati iras pantes anampi pasraing temanten. Sulih saliro Bapak Tri Suryadi Ibu Sri Wahyuni. Pepunden kula Kang Pinitaya sumangga nuwun.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi ana khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah amma ba'du. Hadaratul mutaramin, para alim, para ulama, para kiai, para haji, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Syahri Abdullah SPDI ingkang kawula pekteni, para pepunden, Bapak Camat Selahung ugi mbungkal ingkang kawula hormati, Bapak Sasmito pribadi sekalian ingkang kawula hormati, ugi sedaya pepunden ingkang boten saged kawula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang kawula bekteni. Dumateng panjenenganipun para bini sepuh sesepuh telah ati sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang kawula hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Sarju miwah Gotrah warga ingkang kawula hormati, para bapak dalah para ibu, para pinilenggah undangan ingkang kawula hormati. Saderengipun sumangga kita tansah sareng-sareng muji syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat, hidayah, inayah saha kawilujenganipun dumateng kita sedaya sehingga alhamdulillah wonten ing kesempatan sonten punika kita saged makempal manunggal silaturahim wonten dalemipun Bapak Tri Suryahadi mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Pramila kawontenan ingkang sae menika sumangga kita syukuri kanthi syukur lisan, kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun selawat saha salam mugi Allah Ta'ala tetap ngelimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mewah keluarganipun, sahabatipun, lumeperipun dumateng kita sedaya minangka umatipun ing pangajab. Mugi-mugi wiwit ing donya kita pikantuk barokahipun ugi pikantuk pitulungan utawi syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Boten katalumpen kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng kadang kawula Mas MC Mas Dalang Purba Sasongko ingkang sampun pareng wekdal dumateng kawula saperlu hanyangkepi menapa ingkang dados reruncening adicara wonten ing kesempatan sonten punika. Para bapak, dalah para ibu, para pinilenggah undangan ingkang kawula hormati, kawula ing mriki minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Tri Suryahadi ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh ugi matur sembah nuwun sanget dene menapa panjenengan sami sampun kersa angrawi menapa ingkang dados undanganipun. Inggih mugi-mugi rawuh panjenengan sami menika mangke kacateta dados amal kesaenan panjenengan, dados amal ibadah panjenengan lan pikantuk piwales ingkang sakmurwatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang salajengipun mbok bilih sadangunipun nampi rawuh panjenengan sami wonten kekirangan saking samudayanipun kawula minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Tri Suryahadi nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Ugi kasekecakaken anggenipun pinarak lenggah ngantos purnanipun adicara wonten ing kesempatan sonten punika. Kala wau niki pun diweling kalih Mas MC karo angon sinoman Pak Mesti nggih. Insyaallah niki senajan niki pun setelon Pak ing kondur niki. Niki sak wontene mawon. Nggih mugi-mugi
kula dongakne teng ingkang taksih lenggah wonten mriki mangke rezekine murah ngaten nggih amin nek sing sampun kondur mugi-mugi rezekine ya tambah kathah amin. Para bapak dalah para ibu para pinilenggah undangan ingkang kawula hormati Bapak Tri Suryadi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang pitepangan utaminipun kadang kawula muda saking Permata ingkang sampun paring pambiyantu arupi menapa kemawon inggih mugi-mugi sedaya kala wau dados amal kesainan panjenengan dados amal ibadah panjenengan lan pikantuk piwales ingkang sakmurwatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak dalah para ibu para pinilenggah undangan ingkang kawula hormati ingkang saklajengipun wosing kados panjenengan sami kasuwun rawuh wonten ing kesempatan sonten punika boten namung dipun suwuni idi pangestunipun anggenipun dhaupaken putra putrinipun ingkang sesilih Alif Ukta Nabila pikantuk Mas Hengki Prananda putra kakung saking panjenenganipun Bobo Sarju Bancar mugi-mugi anggenipun gebyur bebrayan enggal menika mangke tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged mujudaken keluarga ingkang bahagia sejahtera lahir terusing batin sehingga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Para bapak dalah para ibu para pinilenggah undangan ingkang kula hormati ingkang salajengipun kala wau niki kawula saperlu nanggapi menapa ingkang dados atur pangandikan saking Bapak Sarju lantaran panjenenganipun Bapak Mulyana. Namung kemawon mbok bilih mangke wonten kekirangan anggen kawula nanggapi atur pangandikan panjenengan sepisan malih kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang sepisan ngaturaken salam taklim kawula ing mriki minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Tri Suryadi kawula jawab kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih ngaturaken gunging panuwun bilih sowanipun sampun katampi kanthi gupuh aruh grapyak sumanak lan lintu-lintunipun. Namung kemawon kenyataanipun namung makaten ingkang saged kawula aturaken kosok wangsulipun. Mbok bilih wonten kekirangan saking samudayanipun kawula minangka sesulihipun tansah nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Masalah pangapunten dumawah sami-sami. Ingkang wosing katos intinipun masrahaken temanten kakung ingkang seselih Mas Hengki Prananda putra kapasrahaken dumateng Bapak Tri Suryadi miwah gotrah warga ugi masyarakat mriki kawula minangka sesulihipun kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim pasrahipun temanten kakung kawula tampi kanthi lega-legawaning manah. Mugi-mugi temanten kakung mangke krasan wonten ing truning mriki lan kita dongaaken sareng-sareng mugi-mugi taun ngajeng temanten sekalian pikantuk talining katresnan ingkang awujud putra ingkang soleh utawi solihah. Masalah panggula wentah dumawa sami-sami Pak Sarju mbok bilih mangke wonten Bancar masa borong anggenipun panggula wentah. Pun cekap mas sampun ya pomo kurang didik ngaten Pak sambil mlaku. Para bapak dalah para ibu ingkang kawula hormati kala wau ugi ngaturaken tali asih kawula ing mriki minangka sesulih panjenenganipun Bapak Tri Suryadi ngaturaken gunging panuwun mugi-mugi sarana tali asih menika kala wau saged nambahi rumaketipun anggenipun pasedherekan antawisipun truning kalian bungkal. Namung kemawon kula nderek pesen monggo gantos wekdal dipun sambung malih supados anggenipun pasedherekan antawisipun Bancar kalih truning saya ngrembaka.
Dene panyuwunan ingkang salajengipun bilih temanten kakung cumondhok sauntawis wonten ing mriki benjing dinten Ahad tanggal 21 Desember. Kasuwun kagirapaken dhateng mbungkal antawis jam 8. Insyaallah kawula ing mriki minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Tri Suryadi badhe ngirapaken temanten sekalian. Para bapak, dalah para ibu, para pinilenggah undangan ingkang kawula hormati, alhamdulillah niki pun cekap undangane nggih kantun setelon nggih mboten enten. Niki percuma lek kula dawak-dawak nih Mas Purbo nggih. Niki karek pirang ler ngoten nggih. Niki mboten napa. Ingkang terakhir mbok pilih saking kawula pribadi wonten kekirangan saking samudayanipun anggen kawula matur sepisan malih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dene ingkang terakhir kala wau nderek nyuwun pamit kawula ing mriki minangka sesulih saking keluarga namung saged nderekaken sugeng kundur kanthi iringan donga mugi-mugi kundur panjenengan saking griya mriki tumuju dalemipun sewang-sewang tansah manggih rahayu widodo kalis ing sambikala pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mbok pilih namung mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Tri Suryadi sepisan malih wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten wal akhiran billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwa Padya Wasana uga sarwa kalapan kanthi widodone ring sabikala sumangga kita pun namikan diwasan abdallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jaya jaya wijayati jaya sinaran wirasane Bu Pinara rahayu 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 saking nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang aya wajib kula purba sasongko nderekaken korban mantugo galeri cantik ugi kata kula konsep Aruna Audio nya pangapunten sedaya kekirangan wilujeng conten wilujeng tur.